Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus lari yang saya awalnya terus tumuji akhir Allahumma amin. Para rawuh jamaah ingkang kula tresnani, kawontenan gesang wonten ngalam dunya menika menawi pun etang pun ejrah pun gunggung kepanggih pun sami mawon awit menapa endekanipun Sayyidina Ali radhiyallahu wa karramat wa karramallahu wajhah dunia qadiratun wajifah, dunia itu ibaratnya larahan sampah. Milo senawasa kulon jenengan pun lengitung meremet mumet kepanggihipun mboten badhe sami kali ingkang dipun pingini ati. Ibaratnya ngeten kula contohke sing rada gampang mawon. Ning donya niku nek umpama ning awake dhewe ukuran klambi baju niki kok ukurane misal ukurane nomor niku 8 sing ana niku nek ora 6 ya 9. Jadi ini orang lobok sesak. Ini itu kelakuan dunia kok yang mendengar. Buat nenten dunia itu sing pas karo karpe. Karpe ini ku nak ning dunia pangkatnya dhuwur, duitnya oke, wong sa'anane dumayuk kabeh, orang sing sengit, orang sing ngerasa niolo, uripe kepenak, dhuwa umure, rata uloro, karpe ini. Ono wong kaya ngono. Mboten wonten.
dunia niku ibaratnya abang karo putih. Nek ora entuk putih entuk ireng. Nek ora entuk ireng yo putih. Niki mawon, nek mbun nyekeli sing pedak mboten badhe gayo saged gayo sing ijem, nek mbun nyekeli cepeng mboten saged gayo sing putih. Mula kadang kala nek ngadu niku angel. Iki ana botol gak ana mboten nonton tutupe, iki ana tutup ora ana botole. Ajeng diaduk iki angel. Golek meneh sesak, golek meneh lobok. Akhire sakane lobok-lobok ben atau sesak-sesak ben. Niku wong niku ning donya kaya ngoten niku. Golek bojo sing pas karo karepmu ora ana. Wis sing wedok-wedok sing durung duwe bojo. Ora usah kakean nangen-nangen, aja geduran-geduran pikirane. Golek bojo sing bagus, pinter, sugih, loman, apikan ora ana dhewe. Ono temu sing sugih medhit e cedhil karet. Ono sing loman ning ra di duit. Niku kelakuane urip ning donya. Dadi yo ono iku ono tutup nganggur, botol nganggur. Didokne niku mboten saged. Mergo panjen sampah niku turahan kabeh kok. Mboten nenten sing gathuk asline niku mboten nenten niku donya. Kula nembe serasa halu. Apa iki? Halu iki apa to? Wis pokoke sak enenge. Oh, ora ana tutup, wis ana tutup. Ora desa ben pancal ngono wae. Ora sak gak kan rembug. Mila para rawuh jamaah sedengang kula tresnani niki betahipun kula njenengan gesang teng donya sabar niku teng mriki niki. Nek ora sabar niku kutak-kutak-kutak kepingin niku dipas ora iso pas ora iso. Mula wong niku teng donya mbok karo bojo, mbok karo wong tuwa, mbok karo tangga, mbok karo kanca niku sering sisik, sering salah tompo. Muni ini darani ini, muni ngono ra beneran karep. Akhire kadang-kadang nopo sering benceng angkon ning ora ono perkarane. Nah ning iki kan runo wadul tatakone kok jawabane ora enak yo. Kok orang enak, rono. Apa kira-kira orang enak tembung sing enak no? Mosok koncawe cilik tunggu sauna nera enak nera ngerti wong sing lungo niki wong sing ditakoni muni jawab rono niki gak diunek-unek ke buju nih mau nih isik kebut pikirane isik mikir kudupi aku mbek bujuku orang no salah randandet unek-unek karo bojo ketemu sampeyan jawab kan rono apa ya kudu nerangke wis rasa takon kakang werna-werna aku gak duwe anake bojo mumet ndasku koplak rono ora seman mulo iki yo ngeten iki mulo nek ora dawa ususe ora jembar dadane dunyo kaya ngeten iki rupeke senajan bebas ora ning hukuman ning ra iso apa-apa contone kaya kowe iki kowe ora dihukum artu apa-apa ra iso ora di duit arep apa ora jajan ora iso apa-apa padahal yo ning jobo padha mawon ana sing di duit ning hukuman alah. Ya Allah Gusti. Nyelong mugi-mugi mau nek ning donya niku nek disamang kaya ngoten niku. Ana wong sing ketone suke bandane pirang-pirang tumpukan paribasan sundul sunan. Ning gersae ngaruwara mbah
perkara ni opo. Akeh wong kere tete ore ora duwe opo-opo. Mendino guyon karo bojone Allahumma. Alah makmu, aku ora iso nyambut gawe aweh duit pirang-pirang kaya tangga. Ora opo-opo pakmu, malah awak malah pakmu ora tau lunga. Mendino nunggoni aku Allahumma. Ana sing bojone nggawe nek kenteng nek mulai nggawa sak petak karo dhuwit ning ratu ning omah. Ana sing ning omah wae mergo panjenengan digawean. Kaya dapurmu. Ora penak endi? Ora ana sing penak tak kandhane sing penak sesuk ning isu. Gus ngono wae. Ngenten iki beres. Mila para rawuh jamaah sedaya kula ingkang kula tresnani. Mboten enten sing iso gawe seneng ning dunya sing memang kaya ngeten iki kawontenane kejaba mung seneng karo Kanjeng Nabi. Mula didamel syair kala wau. Kullu baitin antasa kinuhu laisa muhtajan, laisa muhtajan, laisa muhtajan ila suluti ya Rasulullah isa. Menawi panjenengan dengan Kanjeng Rasul iku sakinuhu wonten lebetipun griya kala wau laisa muhtajan griya mboten betah ila suruji dhateng lampu tak gawe omah disane pake awak nek awak iku ning jurune ngati ana seneng dek Kanjeng Nabi ana Kanjeng Nabi ne ora butuh duit tumpukan ngantek sundul sunan. Ora butuh pangkat ngantek dhuwure ngungkuli gunung. Pun cekap sak wontene kuger Kanjeng Nabi teng lebet manah. Atine padhang, pikirane terang, awake anteng Allahumma. Nek ana wong sing rupek atine, sumpek pikirane, pun mboten sah angel-angel, ora sah golek dokter sebab apa. Neng hati ini orang no Kanjeng Nabi ini niku saestu wallahi ini saestu ini lo wong sing seneng di Kanjeng Nabi ini kudu ini orang itu susah nek gak susah berarti senengnya gak hilang ini rasanya kok ya seneng kok lagi kok yoyong ini oh agak mingser senengnya kenapa? Ya mbah nggih belek apa ngono. Wong panjenengan dunyane kelakuane kaya ngoten. Dunya niku kelakuane kaya sundel bolong. Duit, dunya, sawah, jajah, omah padha ae kelakuane sundel. Nek kok ngarep ayune kaya widodari medun ka swarga. Nek kok mburi koyo kowe. Mboten tau genep ing donya niku. Ngiwi-wi mawon. Mulane nggih, nek umpamane ana wong sik biyen niku sembarang kalen ana donya gampange kaya ngono wis mergo lali nek Gusti Allah mbok piye dalane akhire saiki kiri
Dede uri entek dadah entek rumah bet keluar kawin niku nggih kata ning nek wong adine seneng nek Kanjeng Nabi sugih ora rumangsa duwe kene ora rumangsa kelangan. Allahumma amin. Ya Allah, muga-muga jamaah niki sedaya paringono berkahipun Kanjeng Nabi. Amin. Wis dadi wong alim pisan nek paribasan maca kitab sing ngadep ewon ning ngarepe duwe pondok sing magrung-magrung kesuwur nganti ngelangit paribasane sapi itu. Ning nek ora ana Kanjeng Nabi ne ora ana apa-apa ne ora ndi apa-apa pisan. Umah ora, budu ora, anak ora, dulur tangga ora, duit meneh gablek ning duwe Kanjeng Nabi ning ati. Ya Allah, niki rasane wis koyo ning swarga senajan ning donya. Sahabatipun Kanjeng Nabi, sahabat niku nek dimaknani letter lek lumbuh letter lek maknane apa niku mbugawe gaya-gaya rodok. Maknane kanca. Lha panjenengan adate Kanjeng Nabi niku ageng. Mboten nate Kanjeng Nabi nyebat dateng murid, murite murid mboten. Teman. Sahabat. Sahabate Kanjeng Nabi niku mboten sedaya sugih, kathah sing mboten kathah. Ning rasane le seneng ngungkul kaya urip ning swarga. Mung mergo jejer karo Kanjeng Nabi. Ammar bin Yasir, Mu'ad bin Jabal. Niku tiang-tiang sing mboten kathah. Tapi rasane anane mung duwe Kanjeng Nabi niku wis duwe dunya sak isine, dunya sak akhirate. Ning kok saiki ono wong kaya ngono. Ya umpamane ora ono ora apa-apa. Umpamane wis jamane meh kukut jagat iki. Ning uger sing penting isih ono. Wong sing ngelekake ning ati seneng nek Kanjeng Nabi. Isih ono wong maca berjanji, isih ono wong dibaan. Sing diniati gugah ati seneng nek Kanjeng Nabi. Najan paribasan semuanya setina sulungi ora iso rampung puput ora ketan bosak wektu rong wektu ning duwe rasa seneng nek Kanjeng Nabi ku wis berkah mergo jaman pun kaya ngeten iki. Jaman sing angel golekane bener ku sing ndi wong sing kena dipanutan ki yo sapa. Mbun angile ora kaluwan jaman kaya ngeten iki. Contone kaya kula ngeten. Teng mriki niki teng ngiri niki. Ente-ente sing saleh, sing sae niku jenengan. Nah, ya kula nggih gumun jenengan niki. Muga-muga berkah mawon. Ning ngiri nggawa pirang-pirang perkara sing kebak utang, sing gek runyem perkara mergo rumah tangga mbok piye yo bolak-balik matur karo kiyaine Mbah kula niki pripun bojo kula niku minggat mboten mantuk-mantuk anak isih cilik kula mbok ditungani kersane bojo kula mantuk wis Mbah kula niki pripun utang kula sak Gunung Kidul omah jeng disegel sawah jeng ital kula nyuwun berkahe pengesanipun saged nyarutang tur ora ana sing mandi. Sing kebak utang ya saprene urung iso nyahur sing ditinggal minggat bodho saprene urung bali. Ning ben malam cuma tetep ning ngiri ora sapa-sapa sing digoleki mung Kanjeng Nabi. Nanti sampeyan niku sing swarga. Allahumma apa kira-kira Pak Yora, Pak Yana yang utungannya satu nanti.
sing lara tidang Mbah kula nyuwun tumuh Mbah kersanipun Bapak kula niku mangkating rumah sakit. Mbah sane mantun damoni arep kene gua-gua dibeke malah mati. Kulo iki mung sampeyan iki nganti akhire kula niku duwe kesimpulan. Nggih njen. Mboten mergo kula niku wong mboten panjenengan mboten goleki kula asline sampeyan goleki Kanjeng Nabi. Ning kene surah Allahu nuru samawati wal ardi. Kamiskatin niku ayat pirang? Surat An-Nur. Terus akhirnya ayat ini beribun. Terus yudhi'u walau lam tam sasunur nurun ala nur. Terus yahdi no lah yahdi lima yasa'u yahdi li nurihi mayasa'u. Ini kalimat yahdi li nurihi mayasa'u. Allah niku paring pituduh nuju tenur nuripun Allah cinten mawon sing dikersake. Jenengan dugi mriki golek Kanjeng Nabi sing gampangane mawon cahayane Gusti Allah sing didelek teng jagat niku Kanjeng Nabi. Nah, sinten mawon sing dikersake Gusti Allah ngersake tiyang sing saged nuju teng nuripun Gusti Allah wau nggih tiyang sing dikersake Allah. Jadi nek panjen ati ini gak untuk pituduh ini aku gak dikongkono yo angel bergoya dili nurihi mayasya kemudian dikersaki Gusti Allah melaku moro nujunan nuripun Allah. Nur niku werna-werna sing dikersaki namun setengah sangingi pepadang rakitan madangi hati. Kulon jenengan, insya Allah nek panjen diniati temenan niki sowan nek Kanjeng Nabi atasipun Gusti Allah ngersake panjenengan dugi nyaket dateng cahayanipun Allah, insya Allah atine padhang. Mugi-mugi mawon estu berkah lan tindak lampah panjenengan. Syukur sak keluarga. Yo raketan paribasan mbah sebulan sepisan opo berminggu sak kersa panjenengan mungkin sing penting aja ngantek liwat petang puluh dino ki wonten dawuh nek ono wong ngantek petang puluh dino ora krungu pengajian sing iso nggugah atine nang pangeran niku akhire qasa qalbuhu wa jazura alal kabair atine atos mengkelang nek dikandani mletik. Sampeyan nek ana wong kok ati atos niku ngeten ati kok atos niku titik angin nek dikandani malah nyeratan. Umpamane contone ngeten Mbah mana sampai nggak rodok serang karo bojo. Ya kowe ya sing sabar to makmu. Apa sabar? Kurang sabar ya apa lah. Niki artine bali. Sampeyan iki nyemplungke plung mental ngantem bathuk. Iku atine atos. Nek wong wis atine atos jasura maknane kendel alal kabair nglakoni dosa. Wong niku nek atine atos niku kendel nglakoni dosa, raketan dosa niku gedhe. Nggih.
rumah sana dhuwur dhewe, rumah sana pinter dhewe, rumah sana bener. Bener kaya apa to? Wong sing bener iku wong sing atine empuk mergo cedhak karo Kanjeng. Ya Allah, kula nyuwun gesang berkah istiqomah panjang umur serta beribadah bina ringan husnul khotimah. Amin ya Allah, ya Rahman ya Rahim, anta jadul alim wa anta ni'mal muhim. Nek wong niku lek seneng nek Kanjeng Nabi ngungkul liyane kelingan kilangan liyane ya ora kaiki. Ngene wonten. Sampeyan senenge mbek Kanjeng Nabi kelingan wedhus mboten napa-napa. Angger sing penting isik malam jumbah ning ngendi niki. Kelingan pitik mboten napa-napa. Kelingan bojo. Ruwet iki. Areng di makmu, areng ngaji ninggiri selawatan. Kowe nek nyantai mangkat pegatan. Sampeyan milih pegatan pok milih ninggiri. Yang milih pegatan pok milih ora mangan ning mangkat. Ayo. Iki temenan deh kita tagih ning akhirat. Ditantang pegatan orang mangkat nek gelem nek mangkat ninggiri pegatan. Nek ngajaran pegatan aja mangkat. Tak takon meneh karo mbok itu-itu. Sama tetep mangkat ninggiri apa menjal apa ning omah. Ora wani omong. Ketara ora ini. Kaya ngono kok seneng mek Kanjeng Nabi. Kelangan Kanjeng Nabi. Wis ora apa-apa. Sesuk jono jumah meneh ngono ta. Rumah samu umur mung tutup nganti jumah ngarep. Mun ana corona piye? Muga-muga negara iki muga-muga enggal tentrem. Amin. Mboten enten nontran-nontran, mboten penyakit, mboten lara, mboten wabak, mboten taun, mboten corona, mboten covid paringan enggal ilang Allahumma. Berkait jamaah ngiri Allahumma. Amin. Iki banyak nawa ide ini asli ora jujur. Nek sampean niku seneng donya niki mboten badhe entuk akhirat. Senajan gadah. Uang niku seneng entuk akhirat niku senajan sampean sugih niku ora iso seneng mergo donyane. Nggih. Wong niku nek adine nang akhirat seneng nek Kanjeng Nabi senajan sugih niku mboten seneng karo sugih. Suwali ing ngoten. Sampeyan nek seneng akhirat niku senajan kirin niku mboten susah mergo kirine. Ana iki ya kelas wali. Nek kaya kula sampeyan utete ora. Muga cara swarga bergung gandul. Mugo cara notrek liwat gandul mburi. Lah ya wis kaya ngene iki rasane. Mula nek ana wong kok didawuhi karo Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Milih ngono wong-wong sing
cedak karo Gusti Allah niku mboten gadah susah ora tau pre. Ning niku sampean mengkrumu crita tok ora tau iso ngalami, ora iso. Dadi uripe awake dhewe mulo bendino isih susah. Dadi wong sugih isih susah apa meneh dadi wong kere. Dadi wong waras isih bingung apa meneh loro. Niku kelakuan niku lho jenengan. Wonten tiyang berlenteng. Kunduran. Kaya bintang sinetron numpai. Sing larang itu. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Saya ini lagi susah ini. Tak sawang rai ini. Saya ini mestinya dapat proyek besar. Tapi hasilnya batal gara-gara ini. Nah, ini saya kesini minta doanya supaya ini bisa selesai. Aku kira ngerti perkara ini. Kau ngurusi dapurmu ini. Gue gila sopo. Ngomong-ngomong ini kok jadi susah. Enten barni kuning gue enten tiang. Waalaikum, waalaikumsalam. Iya kowe, enggak mbak. Kamu mah, enggak. Lalu nopo, ah buat nanti nopo-nopo mbak, kangen kali ini dengan. Ini mulai duit, pitung puluh lima ibu, ini zaman tahun menaik buat nebat, tahun ulung dosa kangsalan. Nah, kalau ini mikir, lah, biasanya ini aku ngawet duit aku mau ngomong aku pitung puluh lima aku atau itu kaya rugi lima jika ya aku kayak ini kelurung kelurung ibu jone iso jone anak itu cakaya kelondang male ele juga ngajeng ini kan ada bimbingan ya ayo ini apa mbak iki duitmu mau ini lah terus mundi mbak. Ini tangan ini. Ini keliru pura, baik muncul. Buatan kok mbak? Ya kok akhirnya men? Kulo pumpung gadah mbak. Ya Allah Gusti. Ono wong kiri randu, saat ini pun pecat ya. Muka-muka suarga jangan aja. Orang duit-duit melumpuk-lumpuk, mempergohar nyenengki kulo nih. Padahal kulo nih urung-urung mesti wong sing pantas disenengki. Emang kok api kau ya uno, gunung petinggi petita petiti, suara nih kayak sambil gelap, gelap nyamper bang itu rasa berat. Ibu singgung, ya Allah nih dunia kok berboyokin batik luri, mulai saja serasa dipikir ceru-ceru. Api oyo bakal ditinggal. Mbah susah, mbah bunga, mbah waras ya mbah lara, sugih mbah mlarato. Dene iki sak wektune mengko bakal ditinggal lunga. Nggih. Karep ngadepi urip sak ning kono, ning akhirat sawana ngersane pengiran. Muga-muga diparing ono selamat untuk syafaate Kanjeng Nabi munggah suwarga. Allahumma mulane ono kurangnya sitik ning dunya mbok akeh umpamane ono rekosane sitik mbok akeh ning dunya ora sah digawe rasa wis anggar betah wae. Nggih, panjen dunya niku awak rekoso niku Gusti Allah pun pirsa. Ora semang cangkemmu wadul. Wong lakoni agama niku nggih abot.
ning atine niku abot. Niku nggih Gusti Allah pun pirsa kok. Mula sabar kyono loro, sabar ngadepi rekasaning urip, sabar ngadepi taat nang Gusti. Senajan paribasan rekoso kaya ngopo, uga sing penting sregep ibadah. Ora kita ngrasane abot, Gusti Allah paling bebono sesuk ning swarga sembarang ono. Hum wa azwajuhum fi zilalin alal araiki muttaki'un. Ya, ning dunya pengen kasur dhuwur, ora tau kelakon mergo ora kuat tuku. Ning dunya pengen omah gedhong magrung magrung, ora iso bangun mergo ora duwe rajat lan duwe ongkos. Ning dunya pengen iso duwe keluarga sing nyenengke, ning ora kelakon amben dina atine kaya diiris-iris. Ora apa sing penting taat nang Gusti Allah. Bareng Kanjeng Nabi sesuk mlebu swarga. Allahumma pesak sak ibuk kali sing dadi karyawan ning Matahari, Paragon, Sri Ratu, apa-apa meneh ning mall-mall, ning pasar-pasar pun diniati ibadah kanggo golek sangun nang akhirat. Sing kerjane macul ning sawah mluku garu mbon traktor mbon gepuk diniati ibadah. Sing ning kantor sak wernane gawean mbok apa diniati ibadah. Uga-uga sesuk iso kumpul dadi siji karo Kanjeng Nabi. Allahumma niki sing aja duwe pikiran sing aneh-aneh. Aja duwe kepinginan sing neko-neko. Pingino kumpul mek Kanjeng Nabi. Syukur iso mendino. Ora ana wong bejo ngungkuli bejane wong sing mendino atine. Kumpul karo Kanjeng Nabi. Ya Allah, mendino awake dhewe nek salat. Assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh. Niku maknane napa? Assalamu alayka niku mugi salat tambah itu mungkas selametan kan kunjuk katur wonten ngaso panjenengan. Wong muni panjenengan niku berarti sing dikitope sing diaturi ning arepe. Ning napa kula jenengan alikane salat rupang sapa ya mboten. Mboten. Ya wis, pancen yo awak iki urip jaman kaya ngene iki gudane werna-werna. Arep urip ning alas sing kira-kira ora ana tangga, ora ana kanca, ora ana ndande kira-kira sendet. Ning yo ora. Kuwawi, ora kuwowo. Kudune yo urip kaya ngene. Iki sementara nek wis urip ning desa kaya ngene iki perkara werna-werna sing dadi alangan ning ati liyan nyedak karo Kanjeng. Panjen goyong itu niki urip. Ben. Ora sang duwe pikiran sing dhuwur-dhuwur, lanang-lanang sing durung rabi, ora sang mikir golek bojo sing salihah. Tak kandhani mar'atu salihah discontinue. Produksine wis mandek. Umpamane ana ora kanggo dapurmu. Wis pokoke sak-sake wong jenengan ning dunya sing kula aturke wae wonene tutup iki ana botol kok umpamane ora adone ora apa-apa wis teko gandengke wae. Lobok sithik sesak sithik dipeso sithik ora apa-apa. Wong pinggir kusang ngliwat wae nang alam akhirat. Allahumma ibaratnya wong nang akhir wong ning donya niku ngendikane Kanjeng Rasul kaya wong liwat dalan.
ono nyebrang dalan iku maknane dalan mujur ngulon, ngetan ngulon, sampeyan arep ngalor nyebrang, ono maknane abir niku maknane liwat dalan. Nek liwat dalan wis ora usah dadi pikiran dawa-dawa ping penting kepengine nang swarga. Nek umpamane liwat donya ora usah kepencut karo du. Ono abang ono ijo ono kuning ono biru ono ireng ono putih rata dipikir tinggal ngantuk selawat di Kanjeng Nabi Allahumma tuju muring anak bedudak omah mengandol rasa pikiran sing penting tinggal turu ngantuk selawat ning Kanjeng Nabi Allahumma isa wae ngono. Mila ora kok jamaah kang kula tresnani. Ning donya niku Gusti Allah ridane agama niku mung Islam. Innad dina indallah al-Islam. Al-yawma akmaltu lakum wa atmamtu 'alaikum ni'mati wa raditu lakum al-Islam madina. Ning ngene ana apa kepriye ya isih ana agama liya sing werna-werna. Ya nek wong sing ati wayah jamaah adzan wis toto-toto mangkat ning masjid. Ning yo ana sing ora mangkat ning masjid. Manggon ning perapatan tunding-tunding wis randi 15 ini wis ora komuncu ora Kristen ora Islam ora dandem bu agamane apa ya ana ya wis panjen kaya ngono kuwi sisi ning donya mila ora sak digagas wong awake dhewe mung liwat sing penting iso tekan swarga aja nganti lali gundhe lan Kanjeng Nabi. Sholli wa sallim da iman ala ahmada. Sholli wa sallim da iman ala ahmada. Selamat nggih. Niki sik wayah suasana niki sik dereng estu menapa-napine mugo cara bulan durung urung iso bunder tenan. Nek srengenge sik akeh mendunge sementara dereng sakit khataman, dereng sakit ratiban langsung muludan ngomong juga ke Bali nggih yeah. Tekan rumah wiso tangan ini iso sikil marang anjur nek perlu adus nah sandangane sing ing lunga niku selake salim sing resik sarunge kambine kang ya ngoten nggih nek dong-dong ngoten aturane menurut aturane sak niki niku ora entuk ngumpul wong akeh ngeten. Sono sing ngomongane kula nggih mboten tiyang kathah, Pak kula nggih ngriya piyambakan. Nah jenis sing mriki tiyang kathah niku nggih salah tiyang kathah mboten salah kula. Dapurmu. Nah, kene mangkat aja ampun supe sangu namine Mas Ker mboten Mas Yono Mas Ker niku dinggu mboten kok dikantongi. Itu
tutup ini, aja kualek niku nonton aturan niku. Niku ora ono undak-undakane to niku. Lah sing undak-undak munggah niku ning jero, undak-undak mengisor ning jaba. Dadi nek ono apa-apa ge amblong mriko. Nah nek sampeyan sing jero niku sing undak-undak munggah, dadi nek umpamane sampeyan niku mbok ono mrekine sing metu kok tangeme sampeyan iki ngantong ning kono ora nyemprot mrono. Nah kuwi nek kang mati dua, setu tuku meneh ngono lho. Tidak ada duit tuh Pak Rene tak wei. Enggak kandran nih kok anggar. Nek ben ngumpul ngeten iki ya kudune jarak minimal 1 meter. Nek lho iki temenan lho iki. Ben niki namine ngati-hati. Hati-hati. Apa mestine niki mugo cara wong ikhtiar niku wis dilakoni. Ning aja was-was. Wong ati-ati niku benten kalih was-was. Nek was-was niku mun lara namine. Angger apa tu atute, nek atute nah jenenge lara atut. Kumpul buat tenan tambahan ini, kumpul buat tenan itu singso tambahan itu apa? Di mugo-mugo berkait Kanjeng Nabi paringono waras kabeh selamat sedoyo Allahumma niki niku zaman saat niki niku pun gegeran niku kok werna-werna sekolahan geger wingi do padu goro-goro daftar anak ini sekolahan orang patek kaya sing dipikir ke kepingin ini sekolah kono ketompo bulan neora alasannya warna no. Niku ini ada enek meneh sing arep kerja saat niki malah di PHK mergo panjen perusahaannya yang kayak rodok bangkrut wis warna-warna urusan dunia niku. Niku urusan rumah tangga, urusan kalau ning masyarakat gepok senggol karo tonggo karo kanca werna-werna. Nah, ora ketang go seminggu sepisan atau sebulan sepisan kuleren atine nyadong berkahi Kanjeng. Senajano namung selapan sepisan ojo ngasih ora ngaji pepisan umma pun kaya ngeten niki pun penak. Nggih. Dene mamare jaman kaya ngeten bojone kerja ning pabrik, ngeterke sore mulai esok jebot. Ya wis panjen jaman niki kaya ngeten. Nggih. Rasa dadi pikiran dawa-dawa. Ben ora werna-werna pikirane. Nek werna-werna niku nek ora trima pikirane meh golek jaba, meh golek mantra piye to bisane urip iki sowah. Gendikane Pak Yai, Pak Yai, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dari Gusti Allah iku ora ngrubah nasibe kaum, nek nasib nek kaum ora ngrubah nasibe dhewe. Nah, gini iki nek ngajeni mbek kiai sing kliru. Mun kula aturke ayat niki niku ayat jawaban. Gusti Allah sak derenge niku dawuh enek negara sing gemah roh Allah jinawi pasir rukir panjang kunjung paribasane nangi akhire niku bangkrut entek-entekan diterak karo pirang-pirang balak musibah
Terus ana wong takon, "Lah kok koyo ngene iki, Bi?" Gusti Allah jawab, "Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfus." Mesine Gusti Allah ora ngrubah sing swasane biyen iku ketok gemari pahala jine panjang kunjung pasir ukir kaya maune ning dubung wonge kelakuane sing maune murah luman dadi medit, sing maune sregep ngaji dadi keset, sing maune sregep tahajud saiki wis ngurung turu ora tau tangi, sing maune sregep deres Quran ora tau deres. Akhire niku niki posisi ngeten niki mboten kok gawe dalil nyambut gawe. Gusti Allah tidak akan merubah nasib satu kaum kalau kaum tidak merubah sendiri. Dapurmu iso apa? Aja meneh kok nasibmu kupingmu lening bumbunanmu saiki nek iso. Ora usah nasib kupingmu lense. Irungmu sing pas pesek mang banget ki sapa ora ora iso. Nggih. Dadi niki mboten enten hubungane karo masalah ikhtiar. Niki sering kok kula mireng teng TV kiai nggih maknane ngono. Ustaz nggih maknane ngono. Niki ustaz sing ora patek mudengan. Ya maklum. Dadi mestine napa? Nek pun sregep dadi wong apik ngene bertahan. Minimal nek ora tambah apike, aja nganti tambah elek. Ben nasibe ora wah. Piye nalikane isih ora duwe sregep ngaji esuk sore diparingi sugih saya gedhe syukure namung ora suwe genep rong taun lawase bangsa iku duwe kanca kanca negara jak rono-rono weruh dunya sing werna-werna akhire atine gila. Ora tau ngaji wis ora tau jajut ora tangi bengi. Akhire tabrak motor mut. Jaman biyen nalikane sik kere sik apik lakone. Ngingu kucing. Ngingu wedhus basa saiki wis sugih. Kumpul karo artis saiki ngingune asu. Iki wong saniki niku modele ngoten kok nek ora ngingune kok wong Islam wong kok sugih kok ngingune kok kucing ya. Opo iku? Wong sugih ngingune kok cempe ae. Sugih ngingune yo asu. Malah dilone sisane ana imam sing ngenake kok ngimu asuran najis raimu. Biyen sregep ngaji nek saya engko tenono ae. Innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi. Biyen ku sregep, biyen ku genah. Saiki kaya ngono rasakno muga. Muga-muga jamaah sedaya selamat. Para rawuh jamaah sedaya ingkang kula tresnani estu kula menawi nunut panjenengan muga-muga kula sederek njenengan donya akhirat nek dikur syukuri kagem panjenengan nek dikur sabar sabar panjenengan kula kandha nunut mawon kali panjenengan mugi-mugi ora mung dadi kanca dadi yo sedulur donya Allahumma sedaya paringana panjang umur wilujeng slamet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.